Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saat ini detik ini saya bisa sowan ke rumah Mbah Tukinah sing winginane wis tak parani. Alhamdulillah rabbil alamin. Sing kuasa iku meneh dalan rezeki ngene Mbah Tukinah. Walaupun aku yo duduk ana ikatan darah. Ini aku wis ngomong piye umat Gusti. Mbah Tukinah urip dhewe mangane sing nyukupi yo wong liya tanggane dhewe. Cuman karena saya mengupload video kemarin alhamdulillah ya Allah donatur sing ikhlas saestu matur sembah nuwun kula dengan sampun ikhlas maring donatur yen kok Tukinah mugi-mugi donature panjenengan utawa keikhlasan panjenengan dibales kalih sing kuwasa yen intine kula matur sembah nuwun kalih salam teng grup Senyum Duafa dan Yatim Piatu Tulungagung. Mugi grup menika saged bermanfaat kalih tiang-tiang duafa, kalih tiang-tiang yatim piatu amargi kula saged ngelingi sak bejo-bejane wong kang lali, sing bejo wong kang eling lan pas. Sampun matur mawon menika nggih sethithik rejeki ini damel Mbah Tukinah, monggo panjenengan tampi mugi-mugi saged bantu panjenengan. Nggih, sami-sami kula namung lantaran nggih, muga-muga sampeyan sabar ngadepi ujiane Gusti. Insyaallah lan rezekine sama-sama. Mungkin duitnya tak imbungan, tapi duitnya tak delikne sik. Iki mek kang ngene duite ora tak jane ngono. Buat matur sembah nuwun cukup sekian. Ada kata-kata yang tidak bermanfaat bagi panjenengan kula ngundang Gusti ingkang kathah silap kata. Nuwun agung pangapunten kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa kawan sampai saat ini